Krishna budaya kunjo karaning Gusti. Mugi-mugi keparingana kodratipun jagat saisine sageto lumuntrut-trut dateng cahyaning Krishna budaya. Sijal Ah, eh. Ah,
Sama ARAU audio Anoho ayah channel Batur sembah nun kagem rawuh pun sedulur seni sugeng pitutuk abis sani nun nun Ono Hoya Channel
Barong Channel. Matur thank you. Ho. Wayah wengi udan grimis ra wis wis banyu kang wis dadi saksi nggon kunangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu sumilire angin tansah nyudut kalbu rasa Tresno Budaya Ya Thank you.
Sami rupa ingkang sami dateng menawi sang bapa sikdo kang jumeneng ing papan pagelaran agung tumuju wonten ing sanggar pamuji tumuju wonten gusti dupa kang pebelet kang gadya mengambari-ambari tumuju wonten papan ibadah limo pancer kang dipun panggeni dene sang bapa ingkang sadep slamet nganti kabeh bebasan nutupi babar gawa sanga papat aji mangsa hetriya dari sang posigro kang sadakan selamat pati ngadek bebasan nutupi abah gawa sawo papat aji mongso hidriyo kemandang pucuk iglono ingkang ngadek pusik dupo kang kumulut kang abuki wanten ing antarik sosok bedelik kalangan wanten dewa dewi poro haksoro lan haksari poro widodoro lan widodari tumbuh juwatan pusik dupo kang kumulut kang gadio mengambar ngambar ingkang ngadek pusik dupo mandir pucuk iglono bebasan jin setan gentayangan kedua elo-elo banas pati dedik bapak kang ngadep pukusnya dupo kang kumulut kang ngabek di elo-elo banas pati hangpung gawe anggrening suasono risang bopo si gusti kang gawe pepesik kudrat mugiyo kalisi putra putri kang samyo makaryo rahayu rahayu kang sami pinangge swara jaya jenyan jaya jaya wijaya di jaya ngrebut dening pangestuti rahayu kang sami pinangge waraga bang wasraina srengenge ne muncul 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 sunar sumar waraga tresna budaya Wah Thank you.
sesarengan kalian Trisno Budoyo Patok dan Kiu kagem prawi pun sedulur sedih yen wayah itu jagone kloro rame suarane pateng kembrut aduh seneng sedulur tani bebaran sing duwe glegre sak Batam Indonesia masuk Pak Kok ho ah ho eh mayah eso jagone kloro rame suara Warogo Rido Budoyo Iso mangan wa
ono Hukya Channel. Nanging ati iki isin duwe rasa droning batin satenane pengin kondo kupas godong gedang ajeng pinjo thank you.
Waroko Tresno Budoyo.